Begitulah tadi hadirin penampilan dari Neng Winarti ingkang menjadi saking dusun utawi kota Tapen Kudu Jombang. Wonge ayu cantik, emane-mane yo gak lali dalane to. Yuk kita sambut selanjutnya seniman yang gak kalah cantiknya, Neng Ermi. Monggo. Dulur-dulur kabeh, iki klambine yo abang, ora kalah cantik. Wajahna bunder, sandale yo mericet. Goyangane hadirin sekalian, begitulah penampilan dari Neng Ermi. Wonge cantik, bunder, sandale yo mericet, sayangi. Orang memang duwe bener. Nah hadirin sekalian, begitulah tadi penampilan dari Neng Ermi. Selanjutnya, yuk kita sambut atau yuk kita panggil panjenenganipun Neng Jamila ingkang menduduki di SMA Depo. Wedok ya ora apa-apa lho Depo ya. Ngono nek oh gak ngono ngene. Iku nek lanang kan macak lanang. Nek awan gak macak lanang. Awas. Nek bengi macak wedok, kadang-kadang ya seluruh bareng. Yuk, monggo. Saudara-saudaraku yang berbahagia di malam hari ini, wonten dalamipun Bapak Paiman Karangmangus keluarga. Di malam hari ini masih serengan kalian Ahmad Wijaya campur sari atau ludruk modern ingkang menjadi saking Tanggung Kramat Ploso Jombang. Nah hadirin, yuk kita sambut penampilan selanjutnya. Panjenenganipun Neng Yayu Wijaya panggil saking daladan Ngusian Kemlaki Jombang dua sekaligus. Neng Yayu ingkang menjil saking Pelandaan Jombang. Pengereman dari Ahmad Wijaya, artis cantik-cantik asli wedok. Asli wedok
Begitulah tadi hadirin sekalian penampilan dari Neng Yayu ingkang menjel saking Lalatan Kusian Kemlagi Jombang, dan yang satunya Neng Yayu ingkang menjel saking Pelandaan Jombang. Selanjutnya yuk kita saksikan panjenenganipun Neng Arti dan Neng Suli, tari ular dan pengereman dari Ahmad Wijaya. Sumangga wonge ayu jek tetek piadeke ayu. Wong ayu pauti kok gewelis men lek brai cakut mlebu ya metu neh. Begitulah tadi hadirin sekalian, usai sudah penampilan Mas artis dari Ahmad Wijaya. Tasih setunggal Mas, ini artisnya lah. Lah, ya iki gak lanang gak wedok, ya iki artisnya. Halo. Monggo. Heeh. Ijeh kula semanggaken monggo. Ya menika ketuae Lho menika. nggih. Bapak Ayo, Ahmad kula semanggaken dumateng panjenengan sami, kula pasrah dumateng sami panjenengan sami. Monggo. Langsung saweran. Cih. Perahu Monggo layar. Mas, didamelaken perahu layar. Katon lawe-awe prayogane pete bali wae dene sesuk-esuk kumandang nyambut gawe. Ini goyang kembali bersama Ahmad Wijaya. Lah ngono Mas, kalem Mas. Aja mlaku satu to Mas. Ya pancane kisah gembira halera-lera banyune segara. Anglia numpak perahu layar Etina minggu ke pariwisata lho. Alet praune
budaya panjeni kamu Ahmad Wijaya Solo modalan mudi ning taman indah kota Solo modalan mudi awan lan geni do suka-suka waling ojo ngikat janji Cemara angin kang teko sasato tresno banyu bagawan sinar cahaya bulan lir sewudian ang lirap boga kenangan lir saking opo mas yo sarwono ning taman jurong taman indah kota Solo modolan mudi awan lan geni do suka-suka waling ojo ngikat janji mas oh nyuwun jaranan ninggal katresna yo mas jaranan nggih mas nyuwun versi jaranan ninggal katresna nggih mandhape lewung cek enak ki mbak ayo jaran sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ora krasa aku kudu Mas Armin monggo Mas Armin munggah Mas Armin suwun rina lan wengi Tahu
jaluk monggo bebasane mongkaton keton sliramu wae lali bawaleku muga-muga baik sekapan anggun dengan tidak eleku ayo yo hok ya tangane awas Ahmad Wijaya cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku ayo Mas Supri monggo Mas Supri tak golek ingin mana Mas pohon pisang bila berbuah Mas Ran monggo Mas Ran sekali halo Mas Supri C monggo matur suwun C itulah cintaku yang takkan pernah terbagi-bagi cukup kamu saja kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu asik rinduku hanya kamu rindu hangat hangat kuku lihat pohon pisang bila berbuah cuma sekali itulah cintaku yang takkan pernah terbagi-bagi cukup kamu saja kamu saja yang di hati aku tetap setia sampai mati yo cintaku hanya kamu cinta merah merah jambu rinduku hanya kamu rindu
berbuah manis sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Tarik Cok Ahmad Wijaya, cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Ayo Ahmad Wijaya le. Ayo alan rek dadi. Ayo monggo dadi. Ayo Mas Supri. Mas ini dadi aja iki ngono dudu bolon iki wedo Mas. Mas jalur lagu apa Mas? Umpama ya biasa nyanyi dewe yo ya. Oke aku toh sama gak ya duet ini loh Mas. Pengen nanti jaran ngono to ceritane. Aku ket Maya. Yo, Mas Ran. Oke, siap. Mas Ran diaturi munggah Mas Ran. Kok ket wingi ancang-ancane kate nyawer kok kate gak munggah. Masa gak wani we? Lah apa lho gak wani? Oke. Yuk lanjut umpama. Oh jaranan, sama harus dadi lo ya. Oke bos. Mas tambahin Mas kok abot Mas. Loh pale oh. Ahmad Wijaya. Sapa langsung duwe Ahmad Wijaya. Andi lo barangi. Lah iki ayo maju bos maju. Ya iki bose. Ya iki bose Ahmad Wijaya. Umpama aku randu dosa lara tak wales lara kaya tatu sing tak rasa nanging aku ra umpama aku rawati dosa aku lila kowe karo wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih tresno liya. Susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok yo kuwe eling rawan liyane nanging nyatane kowe ninggalake
hatiku. Awas tangai. Ho iya. Iya. Yo. Awas, awas. Mas, abi apa mas lagune mas? Apa? Sing Sapa mas? Si jaluk gulu pedot sapa mas? Pundi pacare? Di, wong endi mas? Loh, pacare ge. Pak cuwun ge kan munggah mriki to, Pak. Pacare. Goyang yo. Tambahi, Pak. Ayo, Pak. Monggo, Pak. Ge monggo kok. Ayo, Pak. Pak. Pak cari. Pacare, pacare. Ayo. Pacare. Digendong ta, Pak? Ayo cepet. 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 Ayo pacare, Jemput. Sawer. Goyang yo. Pak. Dijemput sana lho, Pak. Pak. Waktu yang cilik pasir. Iki jas. Sajak langsung naksir gelebekan koyo kelangan Ane keluku disikari di parut dan di pintu. Saben dina ensun ra bisa turu kangen rika omong ora kewektu. Aring-aring bakar gedeng nganggo geni sampe kering awak sing mikiri kadang rada sak tuntun timbangan jadang so sing percaya gunan foto iki Kuwi enake urapan klopo ati iki atunipun kanggo riko gedeng raja sak tuntun diperadeli yang sing percaya bakal dodo iki guru yen ra percaya bakal dodo iki cak Pak cari Pak tak gendong apa gulune wis kadung pedhot ngene iki terus ya apa Pak masih kan ngisor mboten napa-napa sing penting tanggung jawab ngeten lho Pak mesaken tandane dromos nedhi ten ngisor mboten napa-napa penting tanggung jawab nggih. Masa Pak aku ngono gak isin gak ditokno ngene. Ayo Pak. Ndang Pak, satset ngono lho Pak. Oh. Dite Pak cari kok opo angel metu ya. Paling ditunggai Bu Cari paling wedi paling. Lah wong Bu Cari kuwekel nang burine kok. Oh, Bu, ngono kok ya disuruh dikongkon munggah kalau Bu. Ora karo Bu Caret guandoli ngene yo gak wani metu. Disuruh Bu. Apa Mas Bagus ae sing mrene? Pakel mboten napa-napa wae. Mas Bagus. Pak Caret gak gelem iki. Bu Ani mboten napa-napa Bu Ani. Pundi Bu Ani? Dijemput Pak Pri napa? Mas Bagus, Pak Bagus. Ale Bu Ani, monggo Bu Ani mboten napa-napa. Benjing pun mboten wonten lho. Duh, ibu-ibu kok ngguri lho nyawer. kalian nunggu ibu-ibu bapak-bapak yang